Atin sugeng dalu iki prihatin tentang kalemipun Kakung Saeno wonten tamu saking Surabaya. Nek wong Jawa ki mok kawruhe lek ditutne ya kasunyatan. Tapi lek sing diarani ajaran monco iki khayalan. Jenenge modar pengen nang swarga kumpul midodari kuwi jenenge khayalan. Tak tantang nih. Nanti wani ayo disaksikan dunia kalau memang ada siksa kubur. Saiki kiai-kiai akeh sing gak percaya siksa kubur. Ki asline gunjit genden. Ki politike wong Arab. Jadi wong Jawa ki gen padha gelem masuk Islam dimingi-mingi ganjaran lek mati masuk swarga kumpul midodari. Lah lek ra gelem iki bakal matine masuk swarga neraka digodho karo malaikat. Makane ditarif ditekoki agamamu apa. Gusti Allah apa duwe agama lho. Lah ngono ya. Lek ngarane ya di tarkib telkib. Si Suto piye kae lek aku. Lek engko lek ditekoni agamamu apa, terus kitabmu apa, terus terus nabimu sapa kan ngono kan. Hah? Sing lanang entuk midodari lek sing wedok. Ya kan bukat sing wedok kuwi. Entuk apa? Lho aku menohok lho. Suaraku bisa dipertanggungjawabkan. Tak tantang kok kabeh. Nek ra trimo tak kandhani ya aku yo gak nyalah. Tapi ayo pembuktian tentang siksa kubur. Sing wedok ora, nek sing banti ora entuk. Ya nek dene kan digodho malaikat niku. Kowe engko dilungkas ditekani malaikat loro nungkah karo tangkir. Nah kowe engko ditekoni ngene. Lek tekoni ngene tak warai ya jawabe ngene. Lah wis modar lho. Engko pengen gak krungu rasa gak duwe masuk akal. Aku iso pegel ya. Sekarang ya isine Ka'bah kan terbuka. Jerone Ka'bah sing sama Muhammad sing ora oleh gambare apa Siti Maryam sing gendong. Anake sapa iki jenenge? Sing disalib iki. Yesus. Saya bisa dipasang sama. Mulai Jati Kusumo barang iki kaya Romo Sugeng wis pernah mlebu nang Ka'bah. Bunda Maria gendong Yesus. Ya saiki ayo dilukikani. Muhammad entuke wahyu krana jentat-jentit utawa krana tapa omongi Pak Yai. Tapa to? Tapa nang Buira entuk wahyu lan ngono kan. Kok ora pas jentat-jentit entuk wahyu ya. Lah omong kuwi salah bener. Aku lah lek tapa iki apa nek nang Arab kata-kata tapa. Saling merembak Tapa iki gerak Jawa. saling merembak tante dah ayo dah remayati tante dah Makane tak omong nggih itu kowe digoblokne. rembak saling merembak nah remayati ya ngono terus sekolah Ora menem mriku niku. Ora apa. Tapi kula mboten saken. Iya cocok. Iya, iki lho nang kula niki. Sing penting wong iki ora sandusui pembukaan. Apa neh Ngomong iku budal. lah iya apa neh wis ora tau ndusoi. Paling-paling tangga sik gelem ndusui. Iya enggak? kesane Sik tau ngirik karang sampean yakin. Ayo lang aku kowe. Ya, doyan-doyan iki. Lah iya nyatane kowe. Nek Mbak Noi terbuka gak tedeng dialing-aling.
sekarang gini ya. Kalau kita mengakui sebagai orang Jawa titis dari luhur, yo ayo bangkit bersama-sama. Iki dilungkas oleh tanggal 20 ya Surabaya. Deklarasi sing diarani Barisan Semut Ireng tentang kebangsaan bangkit nganu kebangkitan nasional sing dipandegani Romo Sugeng. Nah, Romo Bambang dengan nanti sing tak kon deklarasi ini Jawa dibangkit. Win nasional. Dane wae sing rono go lebih lo yang nganu diteri kaose karo Romo Sampun. karo kan sapa Padadang. Pak Dadang. Oke. Ora kuat weh. sitok ae. Nang milih sintek wae. Nek ceritane Bapak kulon dulu. Iya, zamane jadi sampai PKI. Itu Bapak kulon itu Pak. Iya. Mungkin yang ngoten. Lah jane iki lho.